dan Dumadi untuk SMP Negeri 1 Prambon. Saya akan menghela nafas dulu yang sangat panjang sekali. Iya. Bocah-bocah kita dahar, mesti sediani kita dahar ki rada suwe ki. Oh iya. Mamah si arep tausiah si rada suwe. Iya, mama pitik. Iya. Piye? Bismillahirrahmanirrahim. Sadereng kula aturaken wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki sowan wonten SMP Negeri 1 Prambon. Nganjuk sembah nuwun Bapak Ibu guru, Bapak Kepala Sekolah, warga Prambon dan sekitarnya, dan juga moto aku kangen kawe karaku Sopo Pak? gini. Ora, yo kangen kabeh karo sampean. Alhamdulillah menyapa warga besar Astabrata. Masih. Alhamdulillah bocah-bocah saya bagus-bagus. Amin. Mundak resik mundak putih terutama Hermani putih kok pucet Mas. Mundak ganteng-ganteng yo, Pak. Mundak ganteng alhamdulillah mundak balik. Biyen ke sik cilik-cilik sik rong patek mentolo. Rumah saku koyo suwi-suwi ya to ora Oh, sangat amat lama sekali. Tapi tenan aku terakhir ketemu Mbak Mary itu nalika pentas ning Kalimantan. Ya ora. Iya enggak dong. Yang di iki Oh kan juga. Ya benar. Sing boleh di Kalimantan ae. Sampai apa to Kalimantan e? Anak kaiki. Nggih, iki musiknya ya Allah. Musisine. Iya, ganteng wis rabi bolong ngene iki. Niku pun kromo sedaya, Mbak. Opo? Nek musisi sampun, nek pengerane penabuh gamelan masih Joko sedaya masih single semua. Asli. Saya doakan pokoknya dadi bocah sing tenor, sing bener, sing tanggung jawab, sing tenanan nek nyambut gawe. Amin. Iki Mas Victor. Biyen sampai saiki tetep sakmene. Lah enggak piye. Juga yang di rumah yang melihat mirsani YouTube selamat malam semuanya. Terima kasih atas atensinya, perhatiannya. Mas Isindene semakin cantik. Asli. Seragamnya sampean kayak duwe seragamnya Astabrata lho, Mbak. Iki. Lah kok padha warnane lho. Warnane kok padha Astabrata. Gimana aku lagi golek. Wah, iya. Dadak ya. Sininya ngebrak. Tuku lo tak terus ini. Ayo menyelam sambil minum air. Mas Aku wis bar ngombe. Asli pribahasa. Oh, anak ngomong. Mas Victor Gowo engko Mbak Mary nembang. Oke. Niki ambak cilik-cilik urusan baterai ning suarane Ya, ya. ambakno. Yo sampe Jabatannya kok gerdu. Ning dipamerne karo warga masyarakat, keluarga besar SMP Negeri 1 Prambon. Siap. Mas Victor nggih nglambi ijo koyo lemper. Ayo, aku abangnya ora sampe lakel. Podang ning. Oke. Podang ning. Di bawah ini sih Mas Victor. Sakit toh? Sakit loh. Iya. Banyak kejadian ya Mas semenjak aku tidak ikut. Biyen bojomu iki saiki ndi mekae. Kowe kok golek sing saya gedhi kek berparsi lembut gede. Ada gede. Oh, masa sawang. Mas Victor ayo. Nggih. Bawane lan. Wis suaramu koyo ngopo? Mosok ora tau krungu. Yo, masuk dipamerne. Banget. Jar, yo. Mosok lali. Wes sawe ra wayangan. Yo. Apa iki? Sing kira sapa? Masih iki lho. Iya. Iki lho raine iki kok iki. Lah piye wong sejajar kok artune. Lah kene yo cengeng. Yo karo danga, ayo. Nah, makanya sadar diri yo golek sing ngene iki. Lah terus Golek sing kamene. oh, iku anak-anak botol kecap. Yo. Nadyan wujud tembok
manuk. Manuke sapa? Ya, lanjut. Agawe. Iya, iya. Yo. Agawe taline Membuat ikatan antara hati. Masih omong manuk lho Mas. Ya ana jatuh manuk ning iso ngarake. Iya, soalnya yang menonton, yang melihat itu tidak hanya di Jawa ya Mas, di luar angkasa. Oh, sedelok sapa nang luar kata? Alus. Alus manis merah hati. Artinya apa Mbak Mary? Wujudnya halus, manis, memikat hati. Apa sing halus memikat hati ki apa? Manuk. Soal manuk. Intine manuk. Terus Wes wenggon kula ono. Sudah lama melanglang buana, berkeliling, mencari manuk. soke kuwi. Terus Golek isi podak jenar Mencari yang namanya burung. Burung burung apa? Kodang kodang yang berwarna berwarna ku Loh, manuk. gua manuk, enggak manuk. kodang ini jenar niku gini. Iya. Ya, terus Ibu bunga hatiku. artinya Betapa senang hatiku. Senang karena apa Mas? Manuk. iya. Terus Nyanding bisa dadi Bersanding bisa menjadi obat. obatnya Obatnya apa? Mas? Manuk. Kodang kuning, kodang itu burung yang bisa terbang, kuning itu melambangkan keemasan. Semoga setelah Disnatalis SMP Negeri 1 Prambon, ya ke-47 bisa terbang seperti burung mencapai masa keemasan. Amin. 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 Allahumma amin. Langsung Mbak Peri. Yo. Sik to Mas, sik Mama Peter. ambulan. Aku trauma. Nang apa? Apa? Gak popo. Sok apa? Ayo, Mbak Peri. So aman ning omah wis ora kerasan. Galuyuran lan goleki sing tak sayang. Muga-muga pindah anggapku goleki ora dosa esok.
Terima kasih Pak Ferry. Terima kasih Mas Akbar. Terima Bangga kasih. dulu. Mas Ekor tak membaca siap WhatsApp yang masuk. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan dulu ya. Nggih. Wilujeng dalu. Mas Akbar lan guru. Sehat sukses selalu. Menawi dipun paringi nyuwun kitir sumilir kagem sedaya pamirsa lumantar Asta Brata Media. Matur nuwun kula saking Bapak Lasiman. Bapak Lasiman matur nuwun. Ayo kepada kerapu ning lokasi. Oh, napa nggih? Pak Lasiman. Uga ana sing nyuwun sing wingi bar nanggap awake dhewe sakanca Asta Brata ning stadion Brebes sapa Mbak Zahra? Zahra. Nggih. Nyuwun sehidup semati. Oh, hidup semati. Mati karo pelatih Rinonce kira-kira. Oke. Jadi pinangane. Pinangane Mas. Mbak Seli, Mbak Seli, Mbak Seli. Iya. Sebenarnya sepatnya tau. Coba yang apa ya? Yuk. Godran edran. Dari sidang kesambet topol. Loh ini wanita yang apa ya? Energik. Iya. Selamat malam Mbak. Seli. Malam kali Bapak Jami. Wah, sudah lama saya tidak ketemu ya. Mbak Seli sudah lama maksudnya. Sudah lama tidak satu panggung dengan konco. Apa rasane? Ini dia dari tombol kangen loh Mas. Iya. Luar biasa. Wes saliman karo Mas Bro. Oh benar, salim dulu sayangku. Mbak wangi. Iya wangi mila prasamu ambu badek. Yo ora to paling ora ki nonton Mas Suryane yen ayu mesti wangi. Mana ya Mas? Mbak Seli itu dari logatnya itu berarti kayak kitanan. Kitanan berarti rumahnya mana itu? Rumahnya Pasuruan Mas. Pasuruan. Pasuruan, sih. Pasuruan ini kan itu ya, Taman Safari itu ya? Lah, Tunggale. Oh, Tunggale.
Asli Pasuruan. Sampai kok sampun lulus kuliah napa derek Mbak Yu? Alhamdulillah sampun sidang. Kantun nganggo wisuda, Mas. Kurang sedih loh. Kurang sedih. Jurusannya, Jurusannya pendidikan seni tari dan musik. kampusnya. Universitas Negeri Malang. Wong Malang. Wong Malang. Nah, arek ngalang. Arek Aja Malang. wani-wani kan? Opo winjak barang. Lah, Dek Malang iki basa-basa yang mesti diwalik lho. Diwalik to, diwalik. Upamane piye? Umpamane. Heeh. Ker. Nah, Ker. artinya apa berarti? Rek. Rek. Heeh, tir. Tir. Rek. Apa? Rek. Rek. Terus apa nih Mbak? Contoh-contoh yang lain apa Mbak? Ngalang jelas e. Malang itu artinya? Ngalang. Malang. Lah nek enek sing dari wong Malang iki tambahi si ngarepe iki bener to. Si omane apa? Terus ditambah ngarepe si Enak bener ta? ada tambahan kata, ada tambahan. Sama oleh info tekon di Mas. Ada lagi deh. Bolo Malang ini nek ngomong mesti ngarepe tambahi si. Jajal sapa bolone? Oh, Yo wis lali. Jadi enek sing tambahi si ora ya ternyata dibalik gitu ya. Dibalik nangge. sam. Sam itu Mas. Nakam dulu. Makan. Makan. Ngono lho Mas. Jadi kamu si Malang iki mesti diwalak-walik. Oh no, tapi Ya, kedua balik. Mas Bekor kuliah jurusan apa Jajal? Kula Mas, Nah, kuliah toh? kuliah lho Kan. Kampusnya mana Mas? Isi Surakarta. Isi Surakarta itu berarti tentang seni dan budaya kabeh lho. Oke, Jurusannya apa Mas? Musik. bukan. Tari, model kayak Mbak Seli. Loh, tari ini apa ya Mbak Seli kok? Seneng. Nah, apa jurusannya? Terus apa? Apa? Yo, keris. Kok keres nyeluduk kowe. Lah apa kuwi ane ke jurusannya? Yo enak, tapi ora kuwi nyapa aku. Apa aku sing dipade kok Oh iki? iya. Nah, terus sama apa Jurusannya apa? jurusannya? Jurusanku pedalangan. Wih, kayak aku berarti. Lah iya sama kita. Apa ya jajal sampean sing katene dalan? Dalang saku iki kotake ora kotak jajan. Enggak padane kota amal. Tapi belajar dalang ya. Belajar dalang Mas. Dalang. Lah nek momane maju ning kelas praktek ngono ki nganggo gadel ora? Apa gitu? Loh, gitu Mas. Aku panggah tak lakoni apapun profesinya panggah tak lakoni. Coba tips dan triknya lek wak mayang cek geduk. Nah, ya apa? Yo nek paling ora yo tetep ada bacek tambahan. Soalnya iki tangane Mas. Yen umpama ngeprak, dijek ngeprak dalang Ah. sikile dijek ngeprak ngene. Sewengi dijek ngeprak ngene. Ayo gampang. Dijek sampean dijek ngeprak. Enggak jejak tangale sampean. Dan jejak koprak kok Bisa dalang juga Enggak lagi tetep edit jejak koprak kok. Lah sikile sak jare ngono kok. Sikile sak jare. Oh iso tapi Mas. Iki ngono lek wene mayang Mas modot. Bisa. Sikil liyane sing modal. Apane Mas? Sikil. Sikil. Berarti kepraknya orang keprak khusus ya? Jadi standar ya Tetap sama, kotaknya tetap sama, wayangnya tetap sama. Ya, ya saya ini berjuang, sing duet itu monggo. Ayo, sing duet, ayo apa? Keatesan jati oleh Lintang Asmoro itu apa? Niku wonten panjenengan apa mawon? Oh, iki sing sing duet sing wae. Oh, duet dulu. Ini mau hidup semati karo Peter Sembilan. Ya, apa? Sing duet, berunding berdua. Apa kira-kira? Apa Mas Eli? Niki mengeluarkan lagu-lagu yang lawas ya Mas. Lawas-lawasan. Apa itu? Ayo Mas, jajak ayo Mas Juang. Apa? Gue jajah. Cinta tak terpisahkan. Lawas. Apik. Suwi rambut lagi. Dua orang itu yang gape iki ha. Sampun sama kok. Sama terus. Oke, yo. Cinta tak terpisahkan bersama Mbak Seli dan Mas Eko. Coba kayak apa? Yo. Astagfirullah. Yo.